Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahu wa wala. Amma ba'du, fala haula wala quwwata illa billah. Kepada Bapak Komandan Brigif Mekanis 16 WY beserta anggota yang saya hormati, Bapak Komandan Yonif Mekanis 521 DY beserta anggota yang saya hormati, segenap jajaran Muspika Kecamatan Wates, Bapak Camat, Bapak Kapolsek, Bapak dan Ramil yang saya hormati, kepada Bapak Kepala Desa Joho, Bapak Suhada yang saya hormati, segenap perangkat pemerintah Joho yang saya hormati, kepada semua lembaga baik LPMD, BPD, RW, RT, Komeri RT yang saya hormati, kepada Bapak Dalang Ki Dalang Eko Presdianto beserta kru yang saya hormati, hadirin semua yang hadir yang berbahagia, marilah acara malam ini merupakan acara puncak dari segala rangkaian acara mulai bulan Agustus kemarin, mulai dari ada karnaval, ada pencak dor yang berketepatan dengan memperingati Hari Santri Nasional, kemudian ada Orkes Melayu RGS kemarin tanggal 30 Oktober, kemudian ditutup pada malam ini wayang kulit. Semoga semua rangkaian acara ini mendapat ridho dari Allah Subhanahu wa Ta'ala dan membawa kebahagiaan untuk semua warga, khususnya warga di Sanjoho. Amin ya Rabbal Alamin. Untuk rangkaian acara malam ini, pertama pembukaan, yang kedua sambutan dari atas nama pemerintah di Sanjoho sekaligus ketua panitia penyelenggara, yang terakhir penyerahan gunungan pertanda acara wayang kulit dimulai. Untuk pembukaan, marilah acara malam ini kita buka dengan Ummul Kitab. Semoga acara malam ini tidak ada aral satu apapun, mendapatkan kelancaran dan sukses. Ala hadhihi niyyah. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghayril maghdubi 'alaihim waladdallin amin. Kita lanjutkan acara kedua, sambutan dari atas nama pemerintah Desa Joho sekaligus ketua panitia penyelenggara, kepada yang terhormat Bapak Haji Syamsuddin, dipersilahkan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Amma ba'du. Al-mukarram, para alim ulama, bapak kiai ingkang tansah kula taati fatwah-fatwahipun, yang terhormat Bapak Komandan Brigif 16 Mekanis bertapa anggota, yang kami hormati Bapak Komandan Kodim berserta anggota, yang kami hormati Bapak Muspika, baik dari Bapak Camat, Bapak Koramil, Bapak Kapolsek berserta anggota, yang kami hormati Bapak Kepala Desa berstaf dan PKK, yang kami hormati
seluruh anggota baik dari LMD, BBD, RT dan hadirin yang kami hormati. Kami atas nama pemerintah Desa Johor sekaligus panitia menyampaikan selamat malam, selamat datang dan saya sampaikan banyak terima kasih kepada hadirin yang pada malam hari ini memperingati atau menghadiri undangan Bapak Kepala Desa Johor di dalam rangka tasyakuran. Mudah-mudahan atas kehadiran Bapak dan doa restu panjenengan sedoyo, tasyakuran ini membawa manfaat maslahah fiddini wad dunya wal akhirah. Yang kedua, Bapak Kepala Desa atas nama pemerintah dan panitia tetap mengharapkan kepada panjenengan sedoyo khususnya kerjasama yang baik antara ulama, umaro dan masyarakat di dalam rangka kerjasama membangun Desa Johor. Mudah-mudahan Desa Johor ini benar-benar menjadi rukun, ayem, tentrem sehingga menjadi negara yang baldatun, thayyibatun, warobun ghafur. Terakhir, kami atas nama pemerintah desa sekaligus panitia, apabila ada kekurangan manapun atas nama panitia, baik tempat, pasugatan, menopo kemawon atas nama panitia, ada kurang dan lebihnya, mohon maaf yang sebanyak-banyaknya. Sekian, wabillahi taufiq wal hidayah, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kita lanjutkan acara yang ketiga, yaitu penyerahan gunungan pertanda. Acara wayang kulit dimulai, yang diserahkan oleh Bapak Kepala Desa Johor, yaitu Bapak Suhada, didampingi oleh istri Mbak Zeni, Senes Nur Wahid tapi Kandi Lampahan Gatot Koco Wisudo, oleh Ki Dalang Eko Presdianto. Sumangga akan. Hadirin, demikian acara penyerahan gunungan pertanda acara wayang kulit dimulai yang telah usai diserahkan oleh Bapak Kepala Desa Johor kepada Bapak Ki Dalang Eko Prisyanto. Semanggakan Bapak Dalang sampai usai. Dari saya akhiri, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
hamor wani hamamuji mreng ilahi kali sopang godo pangrancana kiyasu minggir.
Sri Tinon ing pasewakan Busana sutra maneka Oh ing sebak puspiteng hudyana Nyaring tejo leliweran Karasaniro risang Kurupati Anduta mring ringsang Anduta mring ringsang Narpati ngawongko
ling nyo durno manap do jiwa Sang Hyang Adi mugi mayungono sagung dumadi bapa Begawan Durna Kakang Narpati Basukarno lan Paman Sengkuni. Lole samara ra samarante ile lo mertapa mututeng iso anteng-anteng cedhak mata yen dicuplak dadi memala. Allah kula wonten pangandika ingkang adawuh ngger Animbal ingkang bobeng saka limo kawula nok-nok-nokon. Ih, kula wonten pangandika ing adawuh, Yayi. Animbal ingkang raka ing awangga kula pun Narpati Basukarno. Senadyan kula inggih mekaten sinuwun. Kula ingkang paman ing kepatian cumadung dawuh paduka. Mila monggo mbok menawi wonten satunggiling bab ingkang kedah kadhawuhaken. Kula namung sumangga wonten ing ngarsa paduka anggere anak Prabu Duryudana kawula nuwun. Bapa Begawan Durna, Kakang Narpati Basukarno lan Paman Sengkuni. Genging panuwun tanpa upami dene para sesepuh, pinisepuh, aji sepuh negari Astina sampun kempal. Kulo pitados anginipun sami rawuh minggah wonten ing pendhapi negari Hastina minangkani menapa ingkang dados panuwun kulo. Mila bapa Kakang Narpati lan Paman Sengkuni. Kulo atur majeng anginipun sami lenggah wonten bab ingkang kedah kulo aturaken. Bayangan bayem biayat hanggung rembuyung rawe-rawe nirawan korotaru ong turi karandang gondang kadon dong dendeng sesandi ong dung dungan kude tung-tungan kude bengok-bengok manguk-manguk ing ho Bapa Begawan Durna, Kakang Narpati Basukarno lan Paman Sengkuni. Kula pitados para sesepuh pinisepuh anggenipun sami kempal kala wau. Hanganti menapa ingkang dados pangunek-unek kula. Mila kanthi mekaten wonten ing rikalenggahan punika wonten bab ingkang kedah kula blakakaken. Wonten ing ngarsa jengandika para ingkang sami rawuh. Lole samara samarante. Kentos malah kimbal monyor-monyor. Sinuwun. Kula ingkang bapa ing saka lima. Hamong nganti dawuh paduka anggere anak Prabu Duryudana.
Mila monggo. Mugi-mugi swasana ingkang kados mekaten kula mau andadosaken dangang turta mardikaning penggalih paduka anggen anak Prabu Duryudana. Mbok menawi wonten Sukerta. Wonten negari Astina sareng-sareng dipun rembak ingkang tundhonipun saged nuwuhaken satunggiling kabahagiaan keluarga agung wonten negari Astina. Mila monggo kula aturi paring dawuh, Nger. Menggah gatri rembak wonten wigatos menapa, Nger? Ih. Ing rikalenggan punika kula mboten rembak perkawis juru jabaning praja. Kula pitados, kula percaya negari Astina sampun ngraosaken kamardikan gemah ripah loh jinawi tata kararjaning praja kecakup. Ing rikalenggan punika ingkang dadosaken cuwa-cuwaning manah mboten wonten sanes kejawen namung nawala ulem utawi sedahan ingkang katemben kula tampi saking ngarsanipun kadang-kadang kula Pandhawa langkung-langkung adhi kula ing Yodipati pun Werkudara sedahan ingkang kula tampi nedahaken dinten ingkang badhe kelampahan para kadang Pandhawa badhe gadah hajat gadah damel ingkang mboten wonten sanes kejawi namung badhe misuda wontenipun pun Gatotkaca ngrenggahi dampar negari Pringgondani mila bapa nawala utawi sedhan ingkang kula tampi sambung rapetipun kalian wisudanipun pun Gatotkaca ing rikalenggan punika kula badhe nyuwun pirsa sekecanipun Duryudana menika ndugeni menapa mboten kasarane tembung nekani wisudane Gatotkaca menapa mboten mila monggo sami-sami dipun rembak dinten kalenggan punika mliginipun para sesepuh ing negari nuwun sewu nggih Nger menawi paduka anggen anak Prabu Duryudana mundhut pirsa perkawis undangan utawi sedahan ingkang paduka tampi sambung rapetipun badhe wisudanipun angger Gatotkaca menawi saking pamanggih kula prayoginipun dipun rawuhana kemawon nggih awet tiyang ingkang ngaturi sedahan utawi ngaturi undangan kala wau mestinipun sampun dipun teliti saderengipun lah ing dinten kalenggan punika paduka anggen anak Prabu Duryudana menika lak minangka dados sesepuh pepunden tumrap para kadang Pandhawa. Paduka anggen anak Prabu Suyudana minangka dados kadang werda kalian para Pandhawa. Mila wisudanipun pun Gatotkaca menika dipun rawuhana kemawon. Menika menawi saking pamanggihipun pun bapa ing saka lima. Mekaten bapa, nuni nggih, Nger. Kakang Narpati Basukarno pripun? Sekecane pun kula teka napa mboten wisudane Gatotkaca pinjing. Yayi. Kula menika sahandhap pangwaos paduka. Kula menika wonten negari Astina minangka dados senopati ning praja. Jer kawicaksanan tartamtu tetep paduka Yayi Prabu Duryudana ingkang asta. Menawi paduka badhe rawuh kula iki badhe nderekaken umpamiya paduka Yayi Prabu Duryudana mboten kedugi angrawuhi menika iki boten dados menapa-menapa. Mila kula pasrahaken wonten ing ngarsa paduka Yayi Prabu Duryudana rawuh wisudanipun pun Gatotkaca inggih monggo umpamiya mboten iki boten dados menapa. Ngaten Kakang Narpati, nuli nggih Yayi. Paman sengguni wi. Kepenake nekane apa ora Gatotkaca lek diwisuda mergo ulem sedahan sing suntampa tapak asmane Werkudara ngaturi marang ingsun supaya teka ning Pringgondani wisudane Gatotkaca paman sengguni wi. Kuntabutamaning katong den nyokertateng budaya kung enak ing tiasing dasi
ingkang samya pralebta ing kayon nalen drambek martatama. Bebisik Sri Palgonati paranggelung prajani romangkono tosira Prabu Nuwun sewu nggir, menapa kula inggih dipun dangu? Yo Paman Sengguni, ndak aturi ndur beni panemu duweni pemanggih sekecane ingsun prapteng wonten pringgondani menapa mboten wisudane Gatotkaca. Sing ngomong lek Gatotkaca diwisuda niku sinten? Sing ngaturi paduka yen Gatotkaca diwisuda niku sinten? Sedan utawa undangan sing tak tampa ingsun nampa pakurmatan saka Yayi Werkudara wisudane Gatotkaca sing bakal teka. Niku mung pendamele Gatotkaca lan para Pandhawa. Niku mung tata carane para Pandhawa lek kepengin ngunggahke derajate anak. Ngaten. Kula niki sing weruh seluk beluk. Kula niki sing weruh suwasana pringgondani. Mila nggingkir menawi saking pemanggi kula Gatotkaca niku mboten-mbotenipun badhe dipun wisuda. Ngono paman. Inggih. Dasare kepriye? Dasar kula katemben menika lak kula sampun mireng warta, mireng kabar yen dinten ingkang badhe dipun tentokaken menika Gatotkaca badhe dipun wisuda. Lah wonten ngriku. Kula niki teteki leledang mider-mider wonten lingkungan laladan pringgondani kula kampir wonten ing Kadipaten Glagah Tinunu. Glagah Tinunu menika kadipatenipun Raden Mas Brajadenta, niku perangane Raden Brajadenta, perangane Kadang Brajo. Ngono, Paman. Inggih. Lah kula dumugi wonten ing Kadipaten Glagah Tinunu tinampi kalian Raden Brajadenta. Inggih kula nggih ngobrol. Napa wontene ngalor ngidul ngetan ngulon. Lah pungkasane rembak merembuk perkawis Gatotkaca niku napa diwisuda. Kula matur utawa nyuwun pirsa. Sasampunipun kula nyuwun pirsa mekaten geragapan Raden Mas Brajadenta kanthi terwaca panjenenganipun dawuhaken yen Gatotkaca niku mboten-mboten ajeng diwisuda. Mongko niku Kadang Brajo lho, trah pringgondani. Wah, lah yen ngono kok ana sedhan, ana ulem saka Werkudara sing mesthekake yen Gatotkaca diwisuda. Lah kene niku to. Pandhawa niku pengen golek-golekke anak. Yen kula kok mboten sae lho ngoten niku. Bocah sik urung sepiro umure, urung pupak lempuyange paribasane. Disengkake ngaluhur wong Gatotkaca niku lair sik somben. Lah kok diwisuda niku iso napa bocah niku? Mila Raden Brajadenta kawios pengendikanipun yen nganti para Pandhawa niki nggege mangsa meksa Gatotkaca tetep dipun wisuda piyambakipun balela. Brajadenta balela. Nggih. Ngerti yen Brajadenta balela Paman Sengguni piye? Kula siaga. Kula nggih matur Raden, umpami jengan dika badhe balela, benjing kula bantu. Ngoten. Kula seseke. Mila menika mangke nggih, umpami Gatotkaca tetep dipun wisuda, Raden Brajadenta tartamtu mesti badhe balela wonten ing pringgondani geger Pandhawa kalian para Kadang Brajo nggih. Yaksa gara rupane sedeng nalendra yaksa lelakukan malyana ling ingkang gambira marang ngisis yung metu prabawa mesem
Prabu Duryudana tupi midhanget pangandikane Patih Sengkuni. Kalamunta Raden Gatotkaca kawisuda jemenata ing pringgondani Raden Brajadantarsa mbalela. Kecowa dereng ambles bumi nginango durung abang. Nggo nerasan Raden Brajadanta kedadak kaleah-kaleah saking katebian. Lampai Raden Brajadanta miyak kang samya sumewa. Kaget Prabu Duryudana tupi mulat sumane Raden Brajadanta. Miat langening kalang nyanaglar pandang moncan. Tinonir kekoneng surem sara tetan pandang. Koko Prabu Hamid Pasang Kalimantabi sinabeta ngilodune ngilangno tulah panudhemawaing tawang doweng anggen kula kumawantun marak wonten ing ngarsa paduka Koko Prabu Duryudana menawi wonten sesi kuning Gusti kang akarya jagat kula sumangga wonten ngarsa paduka Koko Prabu kadangku sing banget tak tresnani Brajadanta kuno-kuno lungguh kang prayoga ingsun sing bakal nyunake pangapura yen tono luputira Brajadanta. Lah dalah ngesokaken dewa Koko Prabu. Jagat Dewa Bathara ya jagat pangestungkara. Ora pangkling ingkang sowan ana ngarsaning sun Yayi Brajadanta. Brajadanta sawise lungguh kang prayoga bebasan asat kringet haring napas. Apa padha winantu ing karaharjan sowanira Yayi? Lah dalah. Menawi paduka ndangu kalian kula kalis ing sambi kula lampah kula. Kula ngaturaken sumungkeming pangabekti mawantu kunjuk sandhap kepada paduka Koko Prabu Duryudana. Iya ya Yayi. Banget panarimaning sun. Ya mung pangestuning sun wae tampanana. Kadhang tangan kula kalih kapundi dadosa jimat. Paring pangestu paduka Koko Prabu Duryudana. Kejaba saka iku Yayi, ana wigati apa bareng inggon ingsun ngaturi para sesepuh pinisepuh ing negara nimbali Sentana Praja sira marak sowan ana ngarsane ingsun. Kauningana Koko Prabu, sowan kula wonten ing ngarsa paduka kejawi mertui dhateng kawilujengan paduka. Ugi ngaturaken sungkem bekti ingkang sampun katemben kula aturaken. Dene salajengipun sowan kula menika badhe nyesekaken rembak
nalika paman Patih Haryo Sangkuni tindak rawuh wonten Glagah Tinunu. Sambung rapetipun kalian wisudanipun pun Gatut Kaca. Mila wonten ngriki kula badhe caos kuninga bilih wekdal ingkang sampun dipun temtokaken jebul Gatut Kaca dipun wisuda saestu. Jagat Dewa Batara jagat pangestu ngoro. Dadi Gatut Kaca diwisuda tenan. Inggih, Oko Prabu. Mila kula badhe kepengin rembakan kalian paman Patih Sengguni. Paman Sengguni, kula wonten pangandika ingkang dawuh. Nggih, Renek Prabu. Brojo Dento sowan mrene kepengin ketemu karo Jengandika paman Sengguni. Panjen nggih setengah pun semadosan kok, nggih. Ngono, Pak. Inggih. Dadi lek enten napa-napa panjenenganipun Denmas Brojo Dento tindak sowan wonten ing ngarsa paduka niku pancen pun kula setel ngoten. Ngono, Paman. Nggih. Yen ngono Brojo Dento kae temunana. Nggih, mboten napa-napa. Nuwun sewu kula nyuwun wedalipun sekedhik kemawon nggih, mboten dangu kok. Ngono, Wan. Nggih, pun ta. Mboten-mboten lek limbukane telat ngoten. Raden Brojo Dento. Ladalah Paman Sengguni. Nggih. Pripun kabare? Sami miludes. Mpun banyol-banyol ngoten. Kula titik saking jaiting netra, lekering wadana. Paduka ketawis sundrut, ketawis bingung. Paman Patih Sengguni ngertenono. Ora bingung ngono ki ora ning aku iki mung rumangsa pengin ngluruske sejarah. Barengi tindak rawuhe Paman Sengkune ana ing Glagah Tinunu rikala semana lak aku dhewe urung ngerti perkara wisudane Gatut Kaca. Mula kawetu ucapku Paman Sengkune yen nganti Gatut Kaca terus bakal diwisuda kalian para Pandhawa tetepe aku bakal mbalela ora trima yen Gatut Kaca diwisuda. Pancenipun ngaten nggir. Miturut sejarah mestenipun Gatut Kaca niku malah mboten kedugi nampa gelar pangwaos wonten Pringgondani. Sak surutipun rakamu kita Sinuwun Prabu Arimba mestenipun ingkang jumeneng nata menika lak panjenenganmu. Iya, Paman. Lah nggih. Lah kok dienggokne karo si Gatut Kaca. Niku lek ora pangreka dayane Pandhawa mboten-botene. Dadi sing asli trah Pringgondani niku malah ditumpes. Malah anake Satru putrane mungsuh sing dijumenengake nata wonten Pringgondani. Niku lek mboten utek sing keblinger mboten-botene. Menggo dhisik, Paman. Paman Sengkune kok iso ngandhakake yen turase Satru mungsuh ki lire piye? Lho, ngeten lho Raden. Mestenipun panjenenganmu pirsa. Sinten Gatut Kaca, sinten Werkudara, sinten rakamu? Sinuwun Prabu Arimba, sinten ramamu Prabu Trembuka? Lho niku jelas ketok. Wong kula mawon sing wong jaba mawon weruh lho. Yen Pringgondani karo Pandhawa ki mestine ora iso dadi siji. Sebabe lho niki dicuplik mawon sejarah. Tandinge ramamu Sinuwun Prabu Trembuka kalian tandingipun Prabu Pandhu Dewanata, tiang sepuhe Pandhawa campuh perang. Sinten sing nyedani ramemu? Sinten sing dadosaken gugur Nalendra Pringgondani jejuluk Prabu Trembuka ramemu? Sing nyedani, sing mateni mboten wonten sanes kejawi namung Prabu Pandhu Dewanata. Dadi wong tuamu ramemu niku sing mateni Prabu Pandhu. Pandhu niku sinten?
Pandu niku mbae Gatotkaca. Utang nyawa siji. Sak samunipun ramamu sinuwun Prabu Trembuko murup kesidan jati gugur ing Madyalaga dening Prabu Pandu sing genteni ke Prabon niku Prabu Arimba. Arimba niku sinten? Niku kadangmu sepuh. Iya toh? Iya paman nangge. Sinten sing nyedani Prabu Arimba? Raden Werkudara nalika sik timur asmane Raden Bratasena. Sinten Bratasena? Bapake Gatotkaca. Dadi rakamu sinuwun Prabu Arimba niku sing mateni Bratasena. Bratasena niku bapake Gatotkaca. Utang nyawa loro. Lah kok saiki teko Gatotkaca sing mestine sik diutang pati loro kok arep diunggahke sengkake ngaluhur pringgondani. Lah ora wong gemblong napa enten. Lah kula niki umpama trah pringgondani kados paduka niku, yen balela bener. Kudune pancen balela, yen paduka niki manut Pandhawa. Weh, lah mendah sorake para kawula. Dikira wedi karo Pandhawa, dikira ajrih karo Pandhawa. Malah-malah niki lek kula gunake weninge ngati kula. Ramamu sinuwun Prabu Trembuko lan sinuwun Prabu Arimba niki mboten iso munggah swarga merga ngenteni dulur-dulure lek males ne pati. Sinten sing iso mateni Pandhawa liyane paduka mboten enten. Wah, yen ngono aku tetep balela, kudu balela. Pun nggih kula bantu yen paduka balela. Bantu apa? Kula bantu donga. Piye to paman bantu kok donga pun to? Donga niku luwih apik timbang bantu bondo donya ning ndak eneng hikmahe lho ngaten to. Pun Raden, yen kula niki dadi paduka, kula niki dadi jengandika, mesti kudu balela. Isin soroting srengenge. Wong turase mungsuh duwe utang nyawa kok arep disengkake ngaluhur pringgondani. Kula bantu Raden Brajadenta. Krodha montapler kinetap duka yayasinipi caca bang mawi ngowengis kumecut padoning lati. Netro kocak ngundarandir krot-krot kanang wajo idep nyomengolo cokro ladalah paman bate sengguni kula Raden saya nyeseke kewanen ingsun olehku bakal ngremet-ngremet kuandane Gatotkaca. Olehku bakal nyingkir ke dapure para Pandhawa ora nganti suruping Surya. Para Pandhawa Gatotkaca tak kemah-kemah dening aku ha. Bapak Prabu Yayi Brajadenta sampun dados santeping tekad prasetyaning manah kula yen Gatotkaca tetep dipun wisuda. Kula ketambale lo boten trimo yen bumi pringgondani misuda wontenipun pun Gatotkaca. Mila kula nyuwun tambahing pangestu Bapak Prabu Brajadenta. Sadrunge sira budhal ayuh tak ajak ana ing sasana bujana bareng kembul tunggal ajang kalian ingsun. Pendak dinten winangsulan bakenipun daya-daya kula badhe nyingkiraken satru tumrap pribadi kula. Kaya mangkono Yayi, kula nonton ngestuaken dawuh nyuwun tambahing pangestu Bapak Prabu. Yo yen ngono sepirangan wadya Balastina mengko tak sumbangke marang Yayi Brajadenta yen bener-bener bakal balela ngestuaken dawuh. Bareng nyuwun pamit, ngati-ati aja nganti keri duga-duga digawa tansah numpu payung agung keselamatan saka ngarsaning Gusti Brajadenta. Prabu.
paman sengguni kepriye? Pripun ger, lelakon niki mengko kepriye? Pun sereme mboten umum niki nggih. Ngestina niki nggih mengkeplok-keplok keng kaduan. Pandhawa remuk merga saking Raden Brajadenta Lembalela. Sengguni, apa Kakang? Kowe iki pancen nek gawe urup-urup rumahsaku wis ndek enek sing munjuli. Barang sing tentrem sing meneng ngono iki mesti kok obak-obak. Barang sing wis papak mesti kok lincipi. Wis to meneng ae. Direwangi ngene urung sugih-sugih kok. Kok arepe kon piye neh? Wah, wah, wah. Raden Brajadenta iki mau jane ora sepiro oleh duka, ora sepiro oleh kumrengseng. Ning bareng kok uneni. Patine Prabu Trembaka, patine Prabu Arimba, merga saka Pandhawa lan Prabu Pandu Dewanata. Panjenengane muntap. Wis to lek ora tak ngenekne ndak rame, ngono. Wis meneng ae. Wah, layak kowe iki maha julik, maha lecet. Wong ngarane aku lecet lek merga urung tau awor aku. Lek wis awor aku, apike apa enek kaya sengguni. Wong apik kok ngono. Nyatane omah-omahe ora enek sing masang gambar sengguni. Ya. Sing dipasang mesti Arjuna, Werkudara, Puntadewa. Ora enek kok masang gambar sengguni. Lho, ngene lho Kakang. Barang iki lek apik ora gampang digleh-glehne. Kakang Begawan Durna nate duwe dhuwit. Apa eneng wong duduh-duduhne dhuwit? Mesti digembol, aku ya ngono. Ora digleh-glehne ning aku digembol ning ati, ngono lho. Wah, pancen ya susuk lumut lambemu sengguni. Sampun, sampun, sampun. Mumpung ngantos redah. Pun kula nderek, Nger. Nggih, Yai, senajan kula nggih nderek. Nggih, matur agung ing panuwun ingkang tanpa upami, paman sengguni. Kula wonten pangandika ingkang adawuh, Nger. Jumbuh kalian kesaguane para kadang Kurawa dina niki mang perintah ngawat-awati Brajadenta tata-tata nata wadyabala. Kawula nun ngestoaken dawuh Kartawarma. Kartawarma, kula wonten dawuh Kakang Prabu, wong tuwa Jagarangadarena. Pandhawa sirna merga saka Brajadenta mula wadyabala tatanen. Supaya bisa rampak turta endah kalamun dinulu. Kawula nun ngestoaken dawuh Kakang Prabu. Sang Pati Sigra Hanata baris nyawiji kumolong dampyak dampyak kumergut lampahin binarung krapyak watang agade kumelar ngebeki surake kumoro.
yoga lumaksono makita kita. Yeah!
Hati-hati yo. Iya. Iya. Kepese tenake Mas Eko. Ayo Mas Ayo, ya Mas Ayo. Masuk Pak Eko. Masuk Mas Ayo. Masuk. Ya. Oh, oh, oh. Ngilangke rasa semelang ngisih rasa sedih. Yeah.
Tukane Mbah Lurah limbuan. Limbuan. Yo limbuan nembang yo. Eh Mas yo.